Wah sampean ngendika nek Sinuwun Ndarawati pun minggat utawi nuwun sewu pun kesah saking Pedukuhan Karangkadempel. Wonten dawuh ketiwasan niki kanane. Lha pripun? Eneng parepatan Pedukuhan Karangkadempel mau sekawit ketekan kraman Wadyabala saka Dandang Mangure. Nggih. Wadyabala entek tak singkirke karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja karo Mak Cilik Setyaki. Wekasan entek tanpa sisa Wadyabala saka Dandang Mangure. Ning anehe, pripun Ndara aneh pripun? Kakang Gatotkaca kaya wong ora enget, Kakang Gatotkaca kaya koncatan yoni kaya kelangan jati diri. Lha pripun Kakang Gatotkaca ngamuk punggung Aku diantem dadaku. Ora sak lumrahe Kakang Gatotkaca tegel mlasa karo adine dhewe. Aku diantem dadaku. Aku kontal ambles bumi. Ning kuciwane kae malah Mak Cilik Setyaki dicokot ora gelem ngeculke kae piye kaya ngono kanane. Ya gong. Wah, jan wis. Wah, jan wis. Wis jan wah. Kanane wis kaya anu kaya mer kaya nek jatilan dadi ngono kaya mer. Pripun kawontenane pripun? Kaya-kaya Kakang Gatotkaca ana ing angslupi kae. Tansah marep pamoring sukma sinaksma ya winahya ing asepi ndumuk kuncung bareng sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana apa waranda iki lambemu menenga tenan nuwun sewu Den piye kae sejatine nika niku pancen senes Ndara Gatotkaca sing ngamuk. Lah rak tenan. Mergo aku ya nyono yen to Kakang Gatotkaca ora mungkin duweni pambegan kaya ngono. Nggih. Nuwun sewu, nika enten bangsaning perjineman ingkang angslupi angganing Kang Raka. Pramila kinarya saracarana, kula nyuwun. Kula nyuwun tulung kanthi sanget mangsa wanteng negara Ngamarta. Mangsuwun ke ngampil wujuding pusaka. Inggih menika kang aran pustaka Jamus Yang Jimat Krimasada. Kena apa dadak nyilih pusaka kuwi pun boten sah kakehan gunung sing tanpa guna. Isane Kang Raka mari nggih ginake pusaka niku Ndara. Ya nek ngono aku njaluk pamit ngatos-atos. Ngapunten lho malah ngrepoti biasa. Saurunge kowe do tetembangan ben lehmu gojek aman dari godaan para hantu-hantu laut kae. Kowe do tak nehi gawean. Gawean apa, Pak? Gawean apa, Pak? Golek janur sak oke-oke. Terus saben omahe kawula ning Pedukuhan Karangkadempel nggon blandare talenana janur. Merga iki nek kowe nyawang kanthi netra batin demit-demit ki do teng sliwer. Enek sing uda, enek sing marai pengen. Pengen ngapa karo demit kok ya duwe pengen ngrampungi perkara to Le. Nggih Pak, ngesoke dawuh Pak. Nek wis mangsa borong olehmu do arep seneng-seneng kono. Bakune aku tak nyuwun ana ngersaning Gusti sikit oleh. Ayo Kang nyambut Kang. Yo. Baleni. Wah, wae ora trampil.
saya dalwararas abyor sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya aratri lumrang gandaning pos ito ong karengganing udyanira sang deja warang brangan lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang Kaya Arjuna kula wonten timbalan Koko Prabu sawangen kridaning para bangsaning jim bangsaning berkasaan jim setan meriprayangan saka setan Gandala mayit inggih ya senajan to wadyabala ingkang asat netra padha kalah tanpa sisa nanging sawangen ana salah sawijining bangsaning berkasaan ingkang keduga bisa gawe pangamuke anakku mrenggondane Gatotkaca inggih Koko Prabu Arjuna wonten timbalan pun Kakang lan Siadi wis diparingi senjata pitulung dening Hyang Pandya Bathari Durga yen to iki mengko pun Kakang lan Siadi mung meneng wae wirang bebarang yen to ora ngumrembihake asta njumangkake suku Arjuna soroting pandam sumula amadang ijroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang dyana hengkong sumungkem kuleng sang kakung rerempo alon wusira baboyayi eman maneman piratente perang toyayu ulun tada runte ulun tadah runting meneng katon ingkang rajing madukara kantun nderek sakersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo ndak kanthi nyangketi padukan karang kadempel nanging aja kanthi wujud nata ing Dwarawati lan aja kanthi wujud panengah Pandhawa saturing madukara lajeng kepareng badhe wujud menapa sawangen pun Kakang bakal salin wujud dadi denawa yayi inggih Koko Prabu sumangga nderekaken Koko Prabu Rasah guyu kalang rong taun-taune dadi buta joget ya gak wangun inggih ayo gek genti kowe inggih Koko Prabu
jeneng sapa? Amangga kersa. Aku Prabu Yaksendra Lumintu. Prabu Yaksendra Lumintu. Iya. Sae niku. Kowe dadi patihku wae ngono piye? Anggih sae niku, Pak. Kowe nganggo jeneng Patih Yudha Kethu. Patih Yudha Kethu. Iya. Lho la iya, inggih. Kakang Prabu Yaksendra Lumintu. Apa Yayi Patih Yudha Kethu? Yudha Kethu napa Yudha Kethu? Yudha Kethu. Nderekaken ngendikanipun badhe budal ndelok jatilan. Oh, kula kalian panjenengan pemainipun ora sakokean gunem sing tanpa kun. Semar digiri godha ya. Mahkota gok mbilung sawetara suwe nggone Yayi Arjuna ya Yayi Pamadya ninggal marang kewajiban sartane ninggal marang Paraja Negara Ngamarta. Malah rikala semana nayaka Paraja Negara Ngamarta wis niti priksa ana ing kasatriyan Madukara jebul tinemune Yayi Arjuna amapan ana ing kasatriyan Werkudara mungguh siadi kepiye? Merga jangkeping Pandhawa kuwi yen to 5 cacahe teges Pandhawa ora isa kurang saka 5 cacahing para Pandhawa Werkudara pun kakang kuwatir yen to sak mengko nganti ana apa-apa ingkang nekani marang kahanane kadang ing Madukara. Marata Dyage Werkudara pun kakang jaluk kepiye saranane lan carane nggonmu ngupadi ana ngendi dununge kadangmu panengah Bratasena ya Werkudara. Mangan jara lakuning angin kuntarang raning arga gara-gara tore kakiri kiri arek bumi prakambita sedolo mangambak ambak utan terus awur nalika semanten tinter ming paradaya sang Raden Arya Werkudara tupi menggalih wonten pundi dunungipun ingkang rayine nggih panengah Pandhawa saturing Madukara sang Raden Arjuna tupi dereng ngantos paripurna ingkang sami embal wacana kasalu jumedhulipun saturing Randu Gumbala saking Bantala wekasan sak mangke mecah joben kraton negari Ngamarta. Apa ya, Pak? Kencang kancing langit kelap-kelap katon wergenjang sangalis risang mawe kandrung sabaran kaduluwu kirma yak mayik saking jas balewur
Antasena tanpa taliwara jumedhul saka Bantala nganti gawe morat marit Jubin Kraton Negara Ngamarta. Wah, apa? Apa to sampean ki? Ana anake teka mbok dibageke sing apik. Mangeplaki sak geleme dhewe, banting sak geleme dhewe. Nek wis rusak kaya ngono sapa sing tanggung jawab? Alah, engko ki tak sepdo ki pulih kaya wingi uni meneh. Turna ya Nayaka sing do ndek keramik akeh banget kok ora. Ngaturke basaku katura ya Pakde Darmakusuma. Ya Antasena tak tampa pangestuku tampanana. Ya. Tak gegem dadekake jimat. Ana wigati apa teka prapta ning Kraton Negara Ngamarta sumengga pengawak bojro. Semune gembol wigati. Ana apa Antasena? Moga dadi kawuningan lan caos priksa ana ngarsane Siwa Puntadewa Ngamarta. Mugi dados kawuningan ya, Pakde. Anane aku sowan ning Praja Negara Ngamarta sak mengko iki mergo aku diutus karo kakekne Semar ing Karangkadempel. Mergo ngene. Kahanan Karangkadempel beda karo adat sabene. Ana kahanan apa Antasena? Wah, koclok ning kanan apa? Inggih dumadi ning Karangkadempel. Wah, rusuh, Pak. Kisruh kanane. Nek tak critake ning kene malah mengko mundak rusak kanan. Ana ing Pedukuhan Karangkadempel. Bakune anane aku sowan iki aku diutus karo kakekne Semar supayane aku nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusmi yang jimat Kalimasada. Merga wujuding pustaka Jamusmi yang jimat Kalimasada iki mau bakal digunakake dening kakek Semar kanggo ngusadani Kakang Gatotkaca. Kena ngapa marang kakangmu Pringgondani Antasena? Ngene. Kakekne Semar duwe gegayuhan arep mbangun kayangan. Iya. Lah nalika semono malah ketaman Parangmuka Wadyabala saka Dandang Mangore saka Sitran Ganda Lumayit saka kayangan Surdaya ngebiyuki Pedukuhan Karangkadempel. Nganti ana bangsane ngalus sing angslupe karo Kakang Gatotkaca. Nganti mak cilik Setyaki diamuk, dicokot, dibanting kaya buta sing kelangan nenggok. Pakde, wah, Gatot elinga. Kang ngopo, Kang? Melayu sak geleme dhewe. Wong tuwa ki nek diceritani urung rampung sok wis gembagah kaya ngono kuwi. Banjur kepiye kahanan ana ing Padukuhan Karangkadempel? Wis bakune aja mung pustaka Jamusmi yang jimat Kalimasada sing tak boyong ning Karangkadempel, Dik. Tak suwun Pandhawa sak eneke, gandeng iki Paman Janaka ngewangi karo Siwa Ndrawati. Sak eneke Pandhawa yo tak kandhe ning Karangkadempel. Malah Antasena ngerteni marang ana ngendi dununge Paman Ming Madukara. Wis ora saku kan crita wis ayo tak gendong ning Karangkadempel, Dik. Selak rusak kanane iki. Antasena alon-alon.
sambat kowe. Waduh. Sopo iki satriya gagah pideksa? Wah, Gatot. Kowe ora emut Purwadasena, kowe kaya wong kang slupan. Iki bapakmu le, ngetole. Oh, kiaklak limpamu. Oh. Kanjeng Rama. Mati kowe. Ora bocah murang tata kowe warat. Kanjeng Rama sampun kantos pikados. Mriku ingkang putra ing pringgondane. Oh, ora gagas. Kakang Semar kae kepiye? Ing pengangkah Werkudara bakal ngelingake marang Gatotkaca. Lah kok malah dadi Yayi Werkudara mulasara kelawan Gatotkaca kae piye? Nika wae niku demite meng ijol-ijolan raga. Mlebu rene genti mlebu rono. Ngangslup rene genti ngangslup rono. Nganti sing diangslupi keri-keri meremelek. Banjur kepiye seranane Kakang? Nuwun pangapunten. Kula nek kepareng tak nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Iya tak sumanggake Kakang Semar. Mriki kula suwune dayane ben murakapi tumraping Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Werkudara niki. Nggih. Monggo. Dipun tonton.
Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Wah, apa ini? Apa ini? Panas. Wah. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama sampun ngantos kados mekaten Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Kulae wangi napa pripun? Kakak. Ananda kasar cakep. Daru kegedean. Ada kisah. Wah. Kanjeng Rama sampun kantos kados mekaten. Abu-abipun mboten prayogi. Cah bambung, cah edan, dadak dadi jadilan. Nuwun pangapunten. Mboten saking pingajengan kula piyambak. Wah, piye kaya ngene iki? Monggo kula aturi matur siwa Semar kemawon. Yo. Manggahan kro sesumbara mawalin kro bumi kuncing malut kuntara gato kumap sancolon ide dosai Wisnu Bathara arsa nglebur wiyadi sewu. Ndara Werkudara kok wau ngidu-ngidu teng kowe iku. Keslilitan rambuté Gathot. Makane to sesone iki duga-duga. Kirake napa niku jenenge niku? Ora iso merantasi dhewe niku ngundang kanca. Yo. Wah. Caitan dadak kang slupan barang. Mbok menawi ajeng caper kok ya. Caper dengkulmu mlocot ora. Kakang Semar aku mung nderek kelawan kersane Kakang Nayantaka. Ingkang ngendikane Kakang Semar bakal miwiti anggone bangun kayangan. Ah nggih nggih. Jane kula niku ora karep sampean rawuh mriki lho, Ndara. Merga kula niku kula nek ndek gawe niku kula gak ngrepoti sinten-sinten. Kula wegah ngrepoti Bendara. Langkung-langkung kula nyuwun. Lan kula sambat kalih para Pandhawa saru dinulu. Isin yen disanding nuwun sewu. Kula niki jane arep miwiti bangun kayangan niku saking rentek ati kula dhewe nggih kula lakoni dhewe. Iya Kakang Semar. Ah nggih. Ning gandeng kula rasa gandeng para kawula niku mboten isa do kabangun moral lan pakartine menawi mboten dicaketi dening pengajeng kados Sinuwun Puntadewa ingkang minangka Nalendra menika.
para kawula do ora iso ngerti lan para kawula do mboten saged ngrasake yen to sejati Nalendra menika ugi gagas ugi inggih menika peduli dumateng kawula cilik kaya Semar kaya kawula Karang Kadempel niki. Iya Kakang Semar. Sabanjure kepiyanggone bakal miwiti mbangun kayangan. Mboten sandadak ngangge ritual sing werna-werna. Bibar kula matur niki kula suwun sampeyan nyaketi, sampeyan nyambangi dumateng para kawula. Lah, sampeyan nyambangi kalian para kawula, sampeyan karuhke nggih niku pun kelakon Le Semar kalih para Pandhawa mbangun kayangan Ndara. Dipol. Kula wonten dawuh. Ora sejatine apa ingkang dadekke Karang Kadempel ketaman parang muka. Biasa. Wong duwe cita-cita, wong duwe gegayuhan terus ana wong ora seneng niku hal yang lumrah. Bener. Banjur sapa ingkang kairika daya demit-demit padha ngebyuki kanan Karang Kadempel. Sinten melih nek senes Nyaine Surdaya. Ladies nyambendung nika. Wis merem wonge. To rasane wonge ya nglegeses turu keperak kok mir. Durga nggih niku sinten melih nek senes niku. Wah. Ora minggat para Kuldara sing temantang. Sampeyan mang nandangi kerucil-kerucile mang nandangi bayas-bayase. Durgane bagian kula, jatah kula. Hei! Pandha tata gati misaya Indriaksa cara maruta Pawana bana maragana Samirana lan warayan Panca bayu wisikan magulingan lima Sapa kowe ana satriya gagah pidheksa ngadang nglawan Nalendra klayang ngabur kanginan aku Prabu Yaksendra lumintu den aja mati tanpa aran. Wah ana buta urung ngerti karo aku saja urung suwe lehmu dadi buta. Waduh. Lah kok sajak nyala wadi ucapmu kaya ngono. Kowe ngembe karo aku kaya ndi Semar. Semar kon murungke lembangun kayangan. Ora gelem murungke apa kelakon dosa Karang Kadempel lak bumi angus. Wah! Wah,
Aku jangan sini berjanji. Ayo. Hei, salin ora. Salin. Salin ora. Salin. Aku kapok aku berikuti. Oleh sandangan reok barang sing ngendi iki. Tobaleni ora. Ora. Yi. Ora. Tobaleni ora. Ora. Janji mau baleni. Wah, marah kudoro sing ora trima. Iya iki aku salis berkudu. Jadi aku salis berkudu. Resna kakangku. Kurang ajar ora? Aduh sing gedhe pangapuranipun Kakang Yayi. Yo. Ora dadi ngopo. Bakune aja njaluk pangapura karo Werkudara. Njaluk pangapura karo Semar. Iya. Aduh, Kakang Semar sepira kaluputanku aku njaluk pangapura. Aduh, mutiar tenan iki. Konangan siji wong siji iki ora iso nglawat. Ayo arep nendi? Iya. Arep nendi? Arep mlayu. Ora ngopo mlayu? Wedi karo sapa? Wedi karo kowe. Wah, Salin tata wujud yaksa gunane apa? Iya inggih Kakang Mas nyuwun pangapunten. Pinten agengipun lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten Kakang Mas. Yo njaluk pangapura karo Semar. Ora sadadake ketayalan arep ngurungake Semar nggone bangun kayangan. Mergo iki mau lagi wae kalakon. Mbarep kakangku nyaketi sangjaring para kawula dasi wonten pundi Koko Prabu Sumusula eneng Karang Pratisan Karang Kadempel. Inggih nyuwun pamit Kakang Mas. Ora murungke Semar gegayuhane kelakon tinjeng akhirat nyawamu. Aduh. Kecil apa sih kaya piro? Bali iya aku bali. Ora bali pecah dasmu. Bali Werkudara. Padang minggat kelakon tak tung. Mantap.
Kakang Semar. Ngopo kowe? Nek kowe ora seneng karo apa sing tak gayo ki mbok ya omong langsung. Kowe meduna ning Karangkadem apa? Ora usah dadak kongkonan Sinuwun Ndarawati, ora usah dadak kongkonan Durga. Wedokan ora iso merantasi karo ya kok mbok kongkon. Durga kok nggodha Semar. Tak godha genti. Anggepe apa parat padhake damen-damen. Kakang Semar kula ingkang nyuwunaken pangapunten dumateng sepinten kalepatanipun permoni nggih Durga. Ora kok Durga sing luput. Durga ki mung tok nggo alat, mung tok nggo bahan. Lemu arep ngluputke karo aku, lemu arep golek kesalahane Semar Bujranaya. Sing luputke kowe. Inggih, nyuwun pangapunten Kakang. Ayo. Ngono ge adus. Adus ngresiki lahir batinmu sing lethek. Inggih, Kakang Semar nyuwun pangapunten. Kowe bejo ora tak menehi pidana kowe. Aku arep omong pono kawan ning aku duweni wewenang nek menehi pidana karo dedapuranmu kowe. Arep kowe dhewe tak dapur-dapurke ora ana sarusikune. Semar luwih tuwa mbangane Bathara Guru. Nyuwun pamit, nyuwun pangapunten Kakang. Ana kawan Bagong kurang ajar. Ana dewa dikanari. Anggepe apa omong ki nek ndek kaluputan ku ya kaya ngono kuwi. Rampunge mir. Ha iya.
mareka den prayitna semorere balik titiyane kandayane Trisunya Purnama sasi do tang tang do tang tang do tang do tang do tung tak delang sang sang delang sang kesenian model piye Dipol kakangku ngaturke panduwun nggih nika sinuwun Puntadewa nembe nyambangi kalian ngaruhke dumateng sangjaning para kawula dasih kawula cilik wonten ing Pedukuhan Karangkadempel yo Dipol yo nggih merga nuwun sewu nek arep mbangun kutha nata negara menika dipun wiwiti saking Karangpradisan riyin yo mergi nuwun sewu eneke kutha iki mergo enek desa eneke desa mergo enek kutha eneke wong sugih mergo enek wong miskin eneke wong miskin mergo wonge ra ndedit lan wonge ora gelem ngupadi kepiye carane men sugih yo pramilon kula ndedonga wonten ngarsaning Gusti karya loka mugi-mugi sedaya ingkang sami mirsani dalu punika sageta dadi wong sugih kaya ingkang kagungan dalem panjenenganipun Bapak Haji Saidi. Amin. Allahumma matur nuwun pun senes wancine gegojekan ndara. Ya. Lampah dalu punika kula tutup kula pungkasi kanthi sesanti mugi rahayu wilujeng nering sambi kula ados saka rubeda jaya-jaya wijayanti. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Nyuwun pangapunten kathah sedaya kaluputan kula dalu punika. Anggen kula leladi ngayang jejiban wonten dalemipun menipun Bapak Haji Saidi. Mugi-mugi sak pengker kula, sak anak-anak kula, sak rombongan-rombongan kula. Saking mriki kunduk wangsul wonten griyanipun piyambak-piyambak. Mugi-mugi warga ing laladan mriki utaminipun keluarga besar menipun Bapak Haji Saidi. Pinaringan gangsal lancar wilujeng anggenipun ngupadi punapa kemawon genya nglampahi gesang wonten ing Madyapada menika ndara. Yo. Wusana kula tutup slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Beto wonten dawuh bae. Dibukani Asmarandana to Le. Nggo nggugah semangat wong-wong ben padha semangat bercinta asmara ya cinta marang kabudayan cinta marang kaindahan cinta marang katentreman adoh saka regejegan Allahumma amin.